Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Hindra Angel absen 29 saking 12 MIPA 7. Tongo nodo utawi titilaras. Moluro cicirolu monam cirolu luro cinemo luro cinemo. Tembang macepat pangkur laras belok atet num. Lumomomo lulu lumomonam cici ciro lulu roci monam cici cici ciroro cinema mama mopat monamo lumomonam cici ciciro ciro lulu num cici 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 cirolu cirolu namo luruci. Cakepan kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi tlenging ati. Wes lawas sanggonku nunggu nanging mung leledo ngelingono rikala dina kapungkur sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.